Monggo lur maam, telap-telap emplok. Bismillahirrahmanirrahim. Iki daging sapi tak botok. Biasane nek nggonku ki sing dibotok ki ayam. Iki aku njajal daging sapi. Lek jenengan-jenengan pengen ngertos tutoriale lek botok daging sapi, jenengan tingali YouTube kula namine Dapur Maknyus. Monggo lur, bismillahirrahmanirrahim. Empuk banget lur. Tenan empuk. Dikotok yo empuk. Botok kok kotok. Jan mantep tenan. Ana ngetus lho, Mbok. Iki jamure. Jajale. Ditambahi sambel. Ya Allah.